Lamun rasa antuk jatuh kerami aja mulai Mas Gino Wibowo. aku ini MC bablas kondang Indonesia. bablas toy jahat banget nih. Kerami ten prayetno ing pamilih ira aja waton waton aja milik wong ayu kaping pindho milik wong sugih ping telu pangkat derajat iku bisa bisa warut keneng sambang sarawungan kapiluting wicorokan manis manis marmane ten prayetno goleki sing
Kanjeng Siang Sugeng Rawuh kula ngarep kita sinambung laras campur sari Cahya Kirana. Boten kata lupen kagem Mbak Sutarsel, Mbak Uyun Widayati. Mati jokenya Indonesia Wilujeng Siang. Sangger
Mas ongan nyuruh pamit siang tanpa berdahan ratri datang turu kataman loro asmara paribasan ngidam sari siang ratri kapan boyo kapan yo nangis sajroning atiku nalika sliramu Cis apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa olan wengi muga-muga Gusti Windonono tanteni ing pucuking tresna balung nangka bebasanmu mung katon sliramu wae Diajeng Yati garwanipun ingsun wong ayu piye mungguh rasamu sautara tak tinggalke ning taman keputren mupadi kidang kencana mas wong ayu aja dadi atimu pun kakang durung antuk gawe durung entuk kidang kencana mas Diajeng Yati Dalem Kang Mas saumpama kidang kencana mas ki ganti ento disuli liyane sliramu kersa ora wong ayu umpamane tak tukokne kidang Innova sing ribon wong ayu kersa ya wong ayu nggih Kang Mas bong-bong rasane ngatiku wong ayu Diajeng Yati dalem wanita kok sing warni alismu nanggal sepisan bangkekamu nawon ndas wong ayu ndasku dhewe
Piyayine nggih sauntara timbang kancane. Lah ning kok ya wah jan suaramu wong ayu, wong ayu. Ora kebeneran kakonge ngono lho. Ya oke. Lah iya. Piye? Malah mbok pamerke dhewe oke. Yes oke. Ya diteruske. Ojo lali pawelingku uga mono kang mas janji-janjimu aku kang setya Jangkep digobyokne. Iki sing anu sing nyinden genti sing gawane Cahya Kirana. Heeh. Pak Dik, Piye? WA-mu cilik men to Pak Dik? Cilik yo ben sepenting atos. Gedene ra atos nggo apa? Lha cilik tapi suwe. Ra nggo batu. Lah aku dienggo alah 2 jam tek wi. Ayo Dik Cis. Aku tak njajal WA-mu sedelok ya. Orang kok penasaran cilik banget ya Allah. Aku lagi nyekel wae ngene lho. Anak oke. Kok tahu? Aku lagi nyekel ngene. Anak oke. Ngono-ngono aku ki modal dhewe MC iki. Lah ya ampun, gegem wae ora lho. Lah aku tuku ning Merauke iki. Oh, masa? Aduh. Oh, berarti produk Merauke itu segitu-segitu ya? Cilik. Oh. Oke. Baik. Ya Dik Cis. Ya. Guyu terus ngopi kok ya. Penak ora toh jajal ya? Enak jajal ya Mas ya? Ayun. Kurang gede Pak, ora enak. Aku ngertine ukuranmu gede kok. Ora mikir. Beda karo Dek Icis piye sedeng nek sampeyan iki. Deloken mbek Kowe ngerti ora? Pertama kali roh aku iki kidul selesai. Cah edian yo. Oh, mula dadine sakmene lho. Lah ya. Saiki dadine Nah sakmene. Icis tresno karo miku. Nah kowe kurang gede, kurang marem. Ya kena. Lho, mike omane lho, sakmene lho. Oh, penak. Gak ngerti. Volumene maksudnya lho gede. Sak jam Ngono lho. entek. Nah, masa Suwe iki. Sawangi utah ora bakal entek. kula ayo maramane ujung jari merandani Siaga campur sari Cahya Kirana
Gonging para pradonga abyor busananira lir surya wedalira saking Colonidi piring-piring pecah kabeh Mas gelas-gelas kepruki kabeh anggere wong suluk ada-ada kok rasa rujuk kaya sing demung kuwi mesti anyarane kok ngendel-ngendelke saking Colonidi arsa madangi jagat mungo paning sapucaing wukir merbabak bang sumilak ya rasa ting surya megolan gunung tan samara pamoring sukma sinukmaya winayodana sepi rasa rujuk ora apa-apa lho. MC pirang-pirang Pak Teguh MC, Mas Bro MC. Saja marek gawe emosi ae. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, saya kendang arek tutup tumbu. Kula bali malih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngece iki. Salame Pak. Jawabe alon-alon iki kanterke. Cek kunjuk dumateng saya ning para lenggah. Para tamu kakung Mbah Putri sesepuh pini sepuh aji sepuh ingkang satu kinurmatan. Langkung-langkung dumateng pamangku wilayah Bapak Ketua RT, Bapak Ketua RW setempat beserta jajaran hormati lumarbaripun dumateng sedaya sutresnaning budaya Jawi campur sari. Ngaturaken wilujeng siang. Sugeng pepanggihan sinarengan kadang-kadang campur sari Cahya Kirana. Pangarsa dene panjenenganipun Raka Mas Ferry Sunarto. Koordinator Mustaqim. Ki kontak ning nggon koordinator karo pimpinan iki. Makarya sinarengan kalian Ivana Audio Sound Sekondang. Ugi dipun garaken langsung lumantar cerah foto video syuting gambar bening harga miring. Sawanipun Cahya Kirana campur sari. Pikata pakurmatan ten bulan dawuh saking panjenenganipun Bapak Mujiono. Dalasan Ibu Sujinah yang terkenal di mana-mana Mama Indra. Ingkang sampun kepareng netepi darmanipun tiyang asepuh hamalakramaken putra ingkang mijil putri menika Diahayu Winda Agustina yang lahirnya di bulan Juli. Alhamdulillah ulang tahun ini. Ingkang sampun kalampahan dawuh kalian Bagus Riki Hendra Susanto putra jalu saking Bapak Supet Suwargi dalasan Ibu Wiji saking Lampung. Mugi ya kagem pengantin kekalih jenengan Mbak Winda ugi Mas Rizky dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah
enggal dipun paringi momongan ingkang soleh ugi solehah. Amin. Bapak Ibu, para lenggah, para tamu ingkang satu kinurmatan. Sawanipun Cahya Kirana campur sari. Sining kuyung kadang seniwati wonten catur widawati. Kawula tepangan setunggal boko setunggal kadang seniwati nganyeng kuyung. Kadang-kadang Cahya Kirana mijil saking tlatah Wonogiri sukses. Sawanipun Diayu Yati Hak Sari Bogelwati. Loh ah. Wilujeng siang Kak AA ya. Kowe iki lho, Dik, perang-perang dina ora bareng apa ora rasa kangen apa piye? Sebenarnya sih kangen. Kangen kok sing gagas lho, arisan. Lah wong aku lagi gibah kok. Lagi gibah. Gibah sing rebuk sing kono. Wis kecake sing wong ayu. Oh nggih, Kang Mas. Sinambung kadang seniwati salajengipun mijil saking tlatah Wonogiri sukses ugi. Sawanipun Dahayu Anjar Setya Wati Cahya Kirana. Digatane tangane cendek-cendek jebule. Drijine. Lho semene kaya ngedel-ngedel kemen. Kaya jos-jos ae lho bolak-balik. Sinambung kadang seniwati salajengipun mijil saking tlatah Boyolali. Tak kira Boyolali. Boyolali tersenyum. Juragane susu. Saiki usahane lancar kok susune pirang-pirang. Yen loro saya dadi perang-perang nggon. Sawanipun Dayu Ica Miledasari Bogelwati. Oke. Yuk di sini, yuk di sini. Ditenono kowe. Pas sing duwe kok Sinambung kadang sampeyan kan seneng-senenge ya. Paling dirangkas telat. Lah bicara kabeh ya. Aku dipageri yo. Bocah cek cilik barang ngono kok senengane dolanan mik. Enak Mas. Sinambung kadang seniwati. Salajengipun made in Kota Semarang, Jawa Tengah. Sawanipun Diayu Nova Christine Bogelwati. Kayak buta. Bocah langsing kaya ngene kok di mlaku blebeng. Aku mlaku ki kudune trincing ngono. Bocah saya ngene apik iki lho. Mlaku kok bentuke lho kaya kewayu. Iki lho. Lah iso. Lho. Heeh. Nanti. Iki lho. Bempere nganti. Lah. Ning sopir enek lho iki. Lah iya. Kula piyambak Pangandaliwara Ki Bogelwati Prayitna mijil saking Tlatah Bumi Sukawati Sragen Asri. Saking pepanggungan Cahya Kirana. Ivana. Tenang foto ngantar keduli jeng siang. Sugeng rawuh. Sugeng negaken siksa samping laras campur sari. Cahya Kirana. Miyak sebening swasana kadang-kadang Cahya Kirana badhe ngaturaken atur mampu lumantar lelagon manut sing ibot. Yo, PA 700 iki.
Mas Bogen. Mbak Amin sing dikersakne sindene loro. Sing pundi? Kene Kardiati. Asik Mas Bardan. Mbak Amin mana? Asik. Monggo monggo. Bojonegoro monggo.